pancen wong sing tuna aksara ora bisa nulis ora bisa maca nanging ati iki isih duwe rasa tresna kaya tumrape manungsa aku pancen wong cilik ra kaya raja bisa mangan wae aku wis trima nanging ati iki isih duwe rasa jroning batin sak tenane pengin kandha kadang gedang ajang pintu saiki wis ra kelingan piting ringe garing mbok apusi awakku yo nganti kering laras kodong gedang sing tak gagas saiki wis ra kelingan iwak kediwasan melu nantur tresno aku ra